Sarapan sih, saat turunnya mancing sarapan sih. Kilo, sih naru. Blokai kilo, kilo menawarkan blokai. Masih biasa lewat Sumuro. Iki le. Oh iya. Kuak mas soleter man. Ya le. Wah, kinu. Ya orang nyari sih. Apa wis lumayan. Wah. Kuak. Yo melayani pemancing yo iki setak tumplak ku la yo wis lho Pak lho dipangan lho beleke meneh lho tok gedhe iki iki lho Pak De ayo toh ah ora gelem muga-muga napa toh. Wah, wes. Ayo lo. Wah, lo. Lo, yo ora. Wah, blingir kaya labene Luna Maya gitu. Wah, wes, gitu. Wah, blingir. Oh iya, buka. Shoot. Na. Ini ya, bayar kamu nomor. Masya, pasti hari ngono sabar, wah ini kita ya, wah ya. Ayo. Ayo sorono. Tuh. Coba bentar. Kotak kundar. Iya. Aja banter. Aja kok kerungu sebelah ya.